saka warung. Dadi nek ajeng seger beras niku teng warung, maksude kan ngoten lha nek wong sing maksude niku wong sing serep Tegal waune anu lha niku nggih sing duwe cek mangke nyelete kan kadang-kadang. Menrien niku dundunan areng nggih kayu bakar nggih. Niku rekenane angger kayu niku spikul niku wisudakan uting niku nek kepleset niku dol kula mingdol ke Mbayung. Oh, Mbayung. Mbayung, Mbayung niku nggih. Mergo jenenge nyambung nyawa lah mriki nggih larang pangan tenan. Dereng mboten pertanian dereng pun lah. Nggih, pertanian ini kan gagal masalah tikus. Oh. Teman-teman kan tikus niku. Tikus nggih. Krokotin. Lah wong kapal suku ngenten iki lho Mas, niku men dikrokotin bukan kroso lho. Teman taun semanten niku. Dereng untuk niku sinten? Dereng dereng kula rukun. Oh, dereng sirsiran nggih. Nggih, dereng. Kula wastani nggih anu tindak wonten napa? Pasar Sentul. Boten. Niku pun Mbak Yuni niku sing pun melu pasar tapi Mbak Yuni ngatur niku. Mbah menika ra saged disalah. Sampai jumpa.